iki. Guyub rukun. Jos rambah piye rasane? Enak. Enak, heeh, jos. Ah, wis. Lah iki. Jos. Asin pas, gurih. Jan, jos. Syuting. Heeh. Iki lho tetelane. Wis. Nyek ngono. Nah iki. Bulan kalau Gus. Dadah. Ayo cinta sebetulnya. Lagi sing jajah mumbul. Sing pinggir iki lho, Mas. Iki lek ngangkat mak dhewe. Setetel digorono. Enggak kowe dekekno kuwi. Bukan di kantor kula. Ya buka iki teko tak kon nyimpuh ning kene, sing digawa ngalon. Sing kok ngalor ndi? Iki. Iki gede lho, Lek. Ya wis. Wis lek gede lho. Nek aku ben iso nyipro. Niki. Le, anu le. Ah, dan. Sing Dikumpul lah. Dan. stasiun 5. Stasiun spur. Yes, gas, oke. Yo gak aku ngene-ngene Iya. foto wae jare. Heeh, sik. Mbak Dukuk dikarep. Wis basik isip mlocot engko ilatku mlocot tenan. Tenan lho, saestu. Iki tukang syuting meneng. Kang syuting. Ya kok jalan ngenterek niku. Engko mengke niki nek wonten sajene nggih mengke pun lanjut ngono. Sajene pun medun mau. Esuk mau. Engke wis anu wis mlebu lho Mbak sajane kok belum ning. Mlebu ya. Urung. Mlebu ning kono. Mentah iya. Iki sebulan iki. Oh. Muni cek cek. Cek cek. Ah, cek. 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 Terus kayak tikus. Iki si Jojo iki. Raine ndi? Nah, Mbah, oke, jos. Ngiler kok. Jadah kok. Jan. Jajah buku ae kok. Ngiler. Lah dadi gawe. Doyan kowe. Bojone suker ki enggak wis nek ero ngono ra ya wae. Wis kale tepakane Lek. Itu aku yang aku ngene ae ndek rombah iki ning kono kae anu kan. Wah, apa teko ngendi iki? Lho, teko ngendi-ngendi lho, Mbak? Hah? Ngene iki teko ngendi Ponorogo, Madiun, Ngongkong, Taiwan. Ah, iki Widya seru lho. Ini karo Mbak Sol, karo Mbak Sol. Iya, Sik, nah. Ben 5 menit. Lah iki sing netel. Sing netel wong papat. Nah. Jos sik, Mbah, Jos. Halo, Jos ini ya, dadah. Lah kae. Nyek nyek. Le, jajahe Kalau oke kalau sing gene oke kuwi lah kuwi parake. Mbah Jeminah ndi sak iki inget geleh kok kene. Nyapa? Mbah Jeminah. Heeh. Ayo ndang diterusne Mak De, engko randang bulan.
Nah, iki anu salak. Salak. Ya ketetan dino. Ketetan dino salak jadah komplit. Apa meneh bare? Ampiang rengginang. Roti. Lumpia. Apa iki? Gedang. Wis engko tak delok ini. Kesuk ombo rampene tak syuting. Tadi ya mesti rom. Tadi aja rom. Apa lu lek nunjukkan di? Lah ora wong iki. Wong iki syuting iki ya omong kuwi ya. Acara apa? Ya solikin ki apa ae omong wis apa seru. Ini solikin enggak nyanyi. Nyap iki kok dibunteli, Mbak. Anu, Iya. gulane ben aja luntur. Ben aja gredos. Kuwi regine ilang. Mau kita orang dulu ya. Bunteli kaya berkat gendiran. Iya nggih. Aku ngalih rono yu. Iya le, aku ngalih rono piye le? Mbak bilang wong tukangnya Kan ke banyune kok gak yo kan. Tukangnya kok cukupne ora kamu kali. Kok cukupne kae ora iki cukupne kabeh. Ora le. Ora saan ora sah. Kok kene kene. ana wong Wong kali pesuk. Esuk yo. Esuk yo. Disik nang wong kayu. Jikok nongko ben mangan. Guyub rukun lah kae sing netel jadah enek. Kae sing netel jadah kuwi. Kae sing goreng tahu. Kae geleh to. Sing goreng tahu kae. Dadah, ayo. Iki sing netel jadah. Iki sing bungkusi salak. Selamat karo si anu kan lho. Sak perlairan permanganan ngono panganan. Jadi kasak. Cuacane mendung iki. Sing bunteli salak. Iki lho salak dibuntel. Yes. Plek. Yo. Lah, oke sip, jos. Nah, ini tak deloke jadahe teko ngendi. Apa iki? Wis, Nduk. Din. Iki salak. Iku tuh salak buah lho, iki salak panganan. Salak ketan, kok salak buah. Nah, Nah, iki.
Iya. Nah, iki. Nah, abang beranang iki lho. Nah, piye mecane buntel, Mbah? Sing cendhek kae. Nah, ngono. Oke, nah. Enak, enak. Enak, enak. Nah. Lagi, Mbak. Iki ya mau nah semene iki lho. Iki jenis salak. Nah, oke. Netele sampe, lek ade-ade sampe. Karek netel. Salak ditetel. Oh, berarti iki belum selesai, Mbak? Ya belum, wong kene lho. Ini belum selesai. Selanjutnya nanti ditetel. Wah, anu pitu. Oh, saya dikukus lagi, Mbak. Iya. Ya. Ini, sama Mbah Sumiem. Dole iki. Dole di anu jenengku. Ben kenal go. Oh, ki Mbah Sumiem. Kaya anu. Kayak Mbah Kiem. ya. Ya. Ayo kita lihat nyemplungnya. Ono kae. Ah, kae. Weh, iki. Weh, menal-menal. Nunul wis. Yo, iki dicemplungin neh. Ah. Dikukus neh le. Dikukus lagi. Nanti netele jam 5. Jam iya paling jam 4. Netel apa? Kukus lagi. Kukus lagi. Oke, Mbak, kurang 3, kurang 4. Tuh. Wah. Jos. Sip. 3, 4 tuh sudah. Tahu goreng. Iki sing goreng tahu. Sik enom. Iya wis tuwek-tuwek iki. Nah. Tua-tua ini. Lah wis umure tuwa. Tuwek, heeh, wis tuwek. Umure tuwa iki, mangan tuwek. uyah wis suka. Oh, wek iki kakek manuyah, saja manuyah. Suka mangan uyah. Heeh. Mano gula. Enom. Sik enom. Ben legi. Iki. Dituane Mbah sik. Yo. Oh, mati. Oh, ini nih. Lanjut part 2 nanti netel salak. Terima kasih. Nggo part 2 nggo netel salak ya. Iki gak salak sik dibungkusi. Iki enggak wong netel jadah. Ini apa mungkin? Oke, halo.